وبيل قال حدثنا إسحاق حدثني إسحاق نيكونجي إسحاق بن قال أخبرنا روح قال حدثنا زكريا بن إسحاق قال حدثنا عمرو بن دينار عن عطاء سمع حاليم رمو صفا عطاء ابن عباس إن ابن عباس يقرأ حاليم مجو صفا سي ابن عباس وعلى الذين يطوقونه وعلى الذين يطوقونه فدية طعام مسكين وعلى الذين لن إن أتاسي وان أكه يطوقونه kang den perti-perti kuat sapa si alladzina hu ing poso maksudnya ndak kuat wonten sing maknane ya tahammaluna nanggung tapi kula seneng yukat wonten maknane menurut Thariq Abi Najih yukallifunahu ay yukallifuna itaqatahu jadi memaksakan diri merdi-merdi nguat-nguatakan ngoten merdi napa den perti napa yutawaquna yutawaqunahu kang den kuat-kuatno sapa si alladzina hu ing poso ndak kuat ya barbe dikuat-kuatno nek awet kira awet wa alladzina yutiqunahu tapi to mriki yutawaqunahu fidyatun utawi fidyah rupane ta'am miskin aweh pakanan wong miskin kala Ibnu Abbas laisat ora ono apa si ayat iku biman sukhatin iku ayat kang den busek hukum ayat kang den mansukh den busek huwa utawi wong wong sewa ala ladina yutikunau iku asyaih wong tua al-kabiru kang tua banget wal mar'atu lan wong wadon al-kabiru tukang banget tuane kang tua banget ngoten kang tua ngoten mohon la yastati'ani kang ora kuasa ora mampu sapa asyaihu wal mar'ah ayasuma ing yen to poso sapa si mar'ah falyut'imani mongko napa niku becik napa niku paring panganan sapa karone maka nakulli yaumin ing dalem panggonane saben-saben wong suci paring panganan miskinan ing wong ing song wong miskin siji faman syahida mongko utawi sapane siwangku syahida iku naksani sapa siman mingkum sangko syurga falyasum asyahra ing poso falyasum mongko pecik mosoni sapa siwang hu ing syahr babun haddatsana ayyas bin walid qala haddatsana abdul ala qala haddatsana ubaidullah an nafi عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه إن سألتني ابن عمر قال اكت ما قرأ ما جسب ابن عمر فدية طعام مساكين دي إضافاكن فدية بار panganan piro-piro wong miskin قال دعو سب سي ابن عمر هي utawi ayat iku mansukhatun den nasah menurut Ibnu Umar sinten sing nasah faman syahida minkum syarofal yasum paham nggih nggih sapa sing nyeseni bulan yo poso iku niku napa niku nasah wa alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'amis miskin lan ing atase wong sing kuat ngoten kenek ngekei fidyah ta'amu miskin tapi kemudian dimansuh jadi beda pendapat tentang kang awd rupane fikih syafi'i melo ibnu abbas faham ge biyen iku wong ku kuat poso oleh ndak poso menurut ibnu apa lho ge
menurut Ibnu Umar iku oleh ndak poso sebab wacane wa alal ladina yutikunahu. Yutikunahu kan kuat manane. Sopo sing kuat kene ngekei fidyah ta'am masakin menurut Ibnu Umar, tapi oleh iku terus akhirnya dimansuh. Paham ya? Ndak berlaku lagi saiki aja digawe walaupun kiroai ci ono hukumnya wis ndak kene. Ibnu Abbas ndak ngoten. Ayat itu ndak mansuho, ayat itu mahsus bil kabiri wal kabiroh, yaitu khusus kagem orang yang tuwek sing ndak kuat po poso buguh. Memang kira ae nek ndelok kira akhire wa alal ladina yutikunahu nek atau ko yutiku ku maknane asline mampu, tapi teng tafsir Jalalain ndak ero dimaknani ngoten. Yukalifunal itoko sing ndak mampu. Wa alal ladina yutikunahu. Bismillahirrahmanirrahim. Walhasil madhabi benten, tapi kesimpulannya podo, podone ya nopo inggih puniko bahwa hukum orang tidak puasa mengganti dengan nopo memberi makan itu sudah tidak ada kalau memang orang itu kuat, kecuali dia kalau tidak kuat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bilaqala haddatsana Qutaibatu qala haddatsana Abu Bakr bin Mudhar an Amr bin Kharis an Bukair bin Abdullah an Yazid maula Salamata bin Aqwa an Salamata qala dawu sapa si Salamah lama nazrat wa alal ladina yutikunahu fityatun ta'a miskin kana mongko ono poniku mongko ono sapa man wong aroda kang arepaken sapa siman ayuh tiro ingin to muka atau raposo wayaf tadi lan apa bayar fityah sapa siman kana ono sapa man aroda ayuh tiro ya apa ya yaf'alu hatta nazalat singgon temurun apa al ayatu ayat allati ba'daha kang sause napa niku ayat Allah wa alal ladina yutikunau fanasakhatha mongko busek apa al ayat allati ba'daha ha ing ayat wa alal ladina yutikunau fiatun ta miskin nggih qala dawu sapa Abu Abdillah mata Bukairun mata mati sopo Bukairun Bukair qabla Yazida ing dalam sak durunge napa Yazid mata wis nawise dosa se mata se dosa sapa Bukairun Bukair rawi nika al qabla Yazida ing dalam sak durunge napa Yazid. Bismillahirrahmanirrahim. Oba artinya okay. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Mata mati sapa napa niku Bukairun Bukair napa niku misalnya kau belaya sida Bismillahirrahmanirrahim. Babun utababu aukhillah lakum dan halalakan lakum kadu siro kabeh alailata siyami indalam wengini poso apa ar-rafasu apa rafas rafas niku napa sila apa ar-rafasu karepe yo jimak ilanisa iku marang menapa ngumpuli ilanisa iku marang napa jimak ilanisa iku kelawan pira-pira bojo sira kabeh hunna utawi nisa iku libasun iku napa niku pakaian lakum kadhe sira kabeh wa antum ghale utawi sira kabeh iku libasun pakaian lahunna kadhe nisa alima wis pirsa sapa Allah annakum ing satemene sira kabeh kuntum wis ana sapa sira kabeh iku tahtanuna iku khianat sapa sira kabeh ang pusakum ing awak dhewe sira kabeh wa bihi laqala haddatsana Ubaydullah bin an Isra Ubaydullah an Israila an Abi Zaqa an al Baraha'un wa haddatsana Ahmad bin Usman qala haddatsana Shuraykh ibn Maslamah qala tawassaba Shuraykh haddatsani Ibrahim bin Yusuf an Abi Zaqa bapa Ibrahim an napa niku na Abi Zaqa
Kala dawuh sapa Abi Ishaq sami tungurung sapa insun Al Bara ing Bara radhiyallahu taala anhu lamma nazal arikalane temurun apa somo Ramadan apa poso Ramadan kanu mongko ana sapa sahabat iku la yaqrabuna ramareki sapa sahabat anisa ing pira-pira wong wadon Ramadan ing dalam bulan Ramadan kullahu sakabehane Ramadan wakana lan ono sapa rijalun pira-pira wong lanang iku yakhununa iku khianat sapa si rijal angfusam melanggar nyolong-nyolong wahne angfusam ing awak dhewe ne si rijal fangzala mongko nurunaken sapa Allah Allah taala alima wis pirsa sapa Allah Allah annakum ing satemene sira kabeh iku kuntum wis ana sapa sira kabeh iku tak danuna khianat sapa sira kabeh angfusakum ing awak dhewe ne sira kabeh fataba mongko taring tobat sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh wa afalan ngapura sapa Allah angkum sangka sira kabeh babu qali taala bab nerangkan dawuh taala wa kululan mangana sapa sira wasrabulan ngombe sapa sira kabeh hatta yatabayyana sehingga pertelo lakum kadhewe sira kabeh apa al khaitu benang al abyadu kang putih minal khaiti tinimbang sangka benang al aswadi kang ireng minal fajri sangka fajar suma atimu nuli nyampurnakna sapa sira kabeh asyama ing poso ilal laitu maka wengi wala tubashiruhunna lan aja nandangi sapa sira kabeh hunna ing wadon wa antum khale utawi sira kabeh iku akifuna iku pira-pira wong kang iktikaf wong kang jungkung iktikaf fil masjid ing dalam masjid ila qali tumeka bareng utawi Allah ya takun al akif utawi akif iku al muqim wong kang mukim wong kang jumeneng wong kang jungkung to jumeneng bismillahirrahmanirrahim wa bi qala hadatsana Musa bin Ismail qala hadatsana Abu Awana an Husain an Syu'bi anapa niku an adiyen sangka adi kala dawuh sapa adi akhoda ngalap sapa adiyen adi ikolan ing benang abiyado kang putih wa ikolanan benang aswada kang ireng hatta kana sehingga ono sapa ba'dul laili sebagian wengi nadoro sehingga nanawa nadoro mongko ningali sapa si adi balam yastabina mongko ora pertelo apa si benang loro abiyad lan aswad balama asbaha ngorani isu-isuan sebab so, tadi ketika ayat iki turun ono hatta yatabayyanul khaitul ayu ono sahabat jenenge adi ku golek benang putih mbek benang no benang benang-benang putih reng biyen ndak ono lampu didelengi sore bantale bengi didelok ndak ketok bengi didelok ndak ketok lho kok ndak turun pertelo-pertelo turu meneng isu-isuan lapor jeng Nabi. Kala dawuh sapa sing ngucap sapa adi ya Rasulullah e utusane Allah ja'al tu isdadaken sapa ingsun tahta wisadat ing benang tahta wisadati ing dalem ngisore benang apa bantal ingsun. Kala jawab sapa Kanjeng Nabi inna wisadaka sak temene bantal sira idan nalikane mengkono la aridun ku yakti ombo beh nek ngono bantalmu ombo yo. Nopo bantal ombo ono singarani isyarat bahwa turumu malah suwi wong ndak ketok-ketok benange ndak ketok-ketok ya. Nomor kali isyarat bahwa pemahamannya salah yang dimaksud khoit itu bukan benang tapi inggih punika nopo fajar lho fajar di dalam ngisor bantal karo ombo tenan bantale lho bisa oh, fajar di telengi sore bantal krono pemahaman ini apa salah wa inggana lamun ono apa al khaitul abiyat na ilamun ono apa khaitul abiyat apa benang pang putih wal aswadulan ireng iku tahta wisadatika in dalam ngisore bantal beh ombo tenan yo bantalmu ana benang iki sing benang sing dikarepno sing hakikat apa sing napa niku napa niku jek karepe fajar bismillahirrahmanirrahim qad wa bil qad zuhaybah bin sa'id qala hadatsan jarir bin mutarrif an syabi an adi ibn hatib radhiyallahu ta'ala anhu qal dawu sapa adi kultu ngucap sapa ingsun ya rasulullah itu sene Allah
mal khaitul abiyat ma iku apa al khaitul abiyat utawi benang putih minal khaitul aswadi songko benang ireng ahuma al khaitani ana ta utai karone iku al khaitani ku benang loro kola dawu sapa Kanjeng Nabi inna ka satamene sira iku la aridul qafa iku yekti ombo kitoke kare turu in absurta lamun iso ningali sapa sira al khaitaini ing napa niku benang loro summa qala nuli dawu sapa Kanjeng Nabi iki sing ngarani turu iki nek kowe ukurane ndelok benang loro ngono ya suwi turumu ndak ketok-ketok masalah iki balwa bali utawi napa niku balwa al khaitu al khaitul aswad wa khaitul napa aswad walaba iku napa niku sawadul laili iku napa tapetenge bengi utawa irenge bengi wa bayadun nahari lan putih rino wa bila qala haddatsana ibnu abi maryam qala haddatsana abu ghassan muhammad ibn mutarrib qala haddatsana abu hazim an sahl ibn sa'd qala tawu sapa sa'd wong silat lan tenturunaken apa wa kulu wasrabu hatta yatabayyana lakumul khaitul abyatu minal khaitul aswad summa yung lam yung walam yung zal lan ora tenturunaken apa minal fajri songko wa lafal fajar dadi minal fajri durung ono cek wakana lan ono sopori jalun bira-bira wong lanang ida aratu iku nalikani ngarepaken sopori jal aso uma ing poso robato mongko nalaini sopa akadum salas wijini rijal fi rijalaihi ing dalam sikil lorone siri akad al khaito ing benang al abiyato kang putih wal khaito lan benang al aswada kang ireng wala ya jaluan ora gingsir-gingsir sapa akad iku yakulu iku perean temangan sapa si akad hatta yatabayyana singgo pertelo lahu kadu si akad apa ruyo tahuma ningali khaitani khaitul abiyat khaitul aswad fa angzala mongko nurunaken sapa Allah Allah ba'dahu in dalam sa'usi kaulihi niku wa kul wasrabu nurunaken minal fajri songko fajar fa'alimu mongko ngerti sapa si sahabat annama yakni angin mesti ngersakan sopo Allah alaila ing wengi wanaharo lan rino babu walaisal biru bi antatul buyuta bab nerangakan ayat walaisal lan ora ono apa al biru kebagusan iku bi antatu kelawan yang tonekani sopo siro al buyuta ing pura-pura umah mintu huria songko pura-pura burine umah walakin al biru tetapi ini saat temennya kebagusan ikuman wong ita kokang takwa sopo man waktu lana kanona sopa siro kape albuyuta yang pura-pura umah min abu abiyah sangka pura-pura umah pelawangi abuyut watakulan watbiyah sopa siro Allah ing Allah la'alakum sopa siro kape ikutuf likuna pecah sopa siro kape wabilakul haddasin abidullah bin Musa an Israelah Nabi Isa ku'anil barak kala dawe sopa barak kanu ana sopa para sahabat ida akhram nangir kaum nalika kanu ana posisi kaum sahabat kanu ana posisi kaum ida ihram iku nalikane ihram sapa kaum fil jahiliyati in dalam mangsa jahiliyah atau mangko nekani sapa kaum al baita ing umah min dhahrihi sangko mburine si umah wa anzala mangko nerang mangko nurunaken sapa Allah nurunaken ayat walaisal biru bi anta tul buyuta min zuhuriya walakinal biru man ittaqa batul buyuta min abwabiha bismillahirrahmanirrahim tadi nek mulih iku kok mburi maka dandak teko ndak oleh teko ngarep keyakinane ngoten nah ya padha mbek wong mantenan terus kongkon liwat ndi dongkene bismillahirrahmanirrahim iku pemeh padha ngoten nggih mantenan kudu liwat ndi ngono bismillahirrahmanirrahim napa niku bismillahirrahmanirrahim ngono dituruti bismillahirrahmanirrahim kadung bismillahirrahmanirrahim apa meneng nggih babun apa niku bismillahirrahmanirrahim terus kadung ya napa ya ya ndak usah diyakini napa-napa wonten nggih babu waqatilum hatta la takuna fitnatun wa yakuna dinu lillah waqatilum lan napa niku merangono sapa sira kabeh hum ing kufar hatta la takuna sehingga ora ana apa fitnatun fitnah wa yakuna lan sehingga ana apa dinu agama iku lillahi kagungane Allah
Fa in tau mongko lamun nglareni sapa kufar fala udwana mongko ora ana ngani ngaya mongko ora ana permusuhan permusuhan illa ala zalimina ing atase pira-pira kang zalim kabeh wa bila kala hadza Muhammad bin Abu bin Bashar wala hadza Abdullah wala hadza Ubaidullah anna bin Umar radhiyallahu anhu ma atahu taqa ing Ibnu Umar sapa rojulan wong lanang loro fitnah Ibnu Zubair ing dalam fitnahe napa niku fitnahe sinten fitnahe Ibnu Zubair Abdullah bin Zubair napa niku Abdullah bin Zubair waktu niku dikepung kali Hajjaj. Hajjaj itu napa nggih pembantune Mu'azid bin Muawiyah yang dikatakan apa nggih wis mata ini ulama wah Hajjaj. Tapi sejelek-jelek Hajjaj punya jasa. Apa jasa ini? Memberi harokat dan siddah titik teng Quran itu Hajjaj, zamannya Hajjaj. Asalnya Quran dono titik, dono apa nih? Terus yang kayak itu Hajjaj. Tapi yang ngono tuh mata ini wong wakeh. Termasuk Abdullah bin Zubair putra Nabi Anwar. Niku pernah dikepung tahun pinten tahun 73 Hijriah teng Mekah. Pun ketika Abdullah bin Zubair dikepung, padahal Abdullah bin Zubair ku sahabat, faqala mongko ngucap sapa rajulani inan nasa satamne menungso iku sona wis agawe sapa annas wa anta utawi sira iku Ibnu Umar iku koncone iku putrane Umar wasohibun nabi dan sahabatnya kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam fama mongko utawi apa iku yamnauka iku nyegah apa maka ing siro antah ruja ingin to metu karpet kongkon metu ngelawan Hajjaj ngelawan Zaid bin Muawiyah wong loro niku akhirin jawab si bin al-Fakola mongko dawu sapa inmar yamnauni nyegahni ingsun apa si nyegah yamnauni nyegahni ingsun apa anallah saktamani Allah iku kharoma iku sing ngaromaken sapa Allah dama akhi ing getiye dulur ingsun sebab Hajjaj iku ya wong muslim ngoten karepe pokola mongko ngucap sapa rajulane alam yaqulillah ana tara dawuh sapa Allah wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun merangono sapa sira kabeh hum ing wong akeh kufar ta mriki hatta la takuna fitnatun sehingga ora ana fitnah. Faqala mongkon jawab sapa Ibnu Umar qotal na wis perang sapa kita pada zaman Nabi mulai fil madi wis perang sapa kita zaman Nabi hatta lam takun sehingga ora ono apa finatun fitnah kami dulu perang tapi yang sekarang yang merangi tak perangi wong kafir sehingga fitnah rupa kekufuran hilang jadi Sayyidina Ibnu Umar. Tapi terus wakana lan ono apa adinu agama kulillah kata Allah wa antum ta siru kabe iku turiduna ngarepaken sapa siru kabe antu kotilu yang yento perang sapa siru kabe hatta takuna sehingga ono apa fitnah tu fitnah krono apa mateni konconi dewi waya kuna lan ono apa adinu agama iku ligarilah kata iliani Allah dikuasai oleh orang lain kita perang itu ya malahnya masalah politik itu beda-beda mulai mbiyen kan ndak iso terus mari ngono pendukung Jokowi mlebu neraka ngoten ndak iso Sayyidina Umar Ibnu Umar ya beda pendapat dengan sikap bagaimana padahal Hajjaj saya yakin Pak Jokowi ndak sak elek-elek ndak ira kaya Hajjaj mateni ulama akeh. Bismillahirrahmanirrahim. Anafaniku bismillahirrahmanirrahim pun wajadalan nambahi sapa Usman bin Salih bin Ibrahim kala tawas sapa Ibn Wahbin abaroni pula nun wa haywatu bin Shuraikin an Bakr bin Amr al-Ma'arifi amin anna Bukair bin Abdullah yang sakta Bukair bin Abdullah iku khaddasau nyeritani sapa Bukair hu ing Bakr bin Amr anna fiin songkon nabi anna rajulan ing satene wong lanang iku ata teko sapa rajul Ibnu Umar ing putrane Umar Abdullah bin Umar faqala mongko ngucap sapa rajulan ya Abu Abdillah Rahman he Bapak ya Abdurrahman ma hamalaka ma utawi opo iku hamalaku dorong-dorong apa simaka ing sira
ala anta hujja ing yante yento haji sapa sira aman ing dalam setahun wa ta'tamira lan umrah sapa sira aman ing dalam setahun wa tatruka lan ninggal sapa sira al jihada ing jihad fi sabilillah azza wa jalla. Dadi model Ibnu Umar mulai mbiyen ya ana wong sing ndak patek ngurusi. Masa diseneni kutu koyo FPI kabeh ya ora iso. Ya ana sing model NU ya jarno wis. NU ora gelem ngongkon ngongkon nemen-nemen ya ora patek ngono. Jus ngono iku NU terus. Ya bar jane FPI ya jarno ben FPI ben padha ngono. Nek kula ngoten nek kula jarno wis. Bismillahirrahmanirrahim. Iki sing ngejak perang mau model FPI ngoten. Sing kon model Ibnu Umar model NU. Wis ngono ae kok angel-angel. Bismillahirrahmanirrahim. Wis mulai mbiyen iso ana ngono iku. Dilokno Sayyidina Umar, lauk po njenengan kok haji terus, kok ngaji terus, kudu jihad kan ngono sira HTI. Kudu ana. Cara dikit ngono Ibnu Umar ngoten, lan apa njenengan kok haji ben taun, umroh ben taun, tapi ora tau perang ya, Pan. Ora tau melawan pemerintah. Wong Sayyidina Umar biyen perang kok. Ketika zaman sahabat kok iso lali paling entuk. Bismillahirrahmanirrahim. Kada perang. Ketika sahabat berperang. Bismillahirrahmanirrahim. Napa niku bismillahirrahmanirrahim. Ma hamalaka ala an takhujja aman wa ta'tamira aman wa tatruka lan ninggal sapa sira al jihad ing jihad fi sabilillah azza wa jalla. Waqat alim ta'lan teman-teman wis ngerti sapa sira ma ing barang rogoba kang demenaken sapa Allah Allah fi in dalem ma. Qolan jawab sapa si Ibnu Umar, ya bena akhi he dulur ingsun, buniyaten bangun apa al islamu ala khamsin ing atase limo, imanin billah rupane iman kelawan Allah wa rasulih, wa sholawatil khamsi lan sholat limo, wa siyami ramadan lan poso ramadan, wa adai zakati lan nekani zakat, wa hajjil baiti lan neco ka'bah. Kala ngucap sapa si rajulan, ya Abdurrahman, ala tasmau madzakarallah min kitabihi. Ana ta ora ngrungu sapa sira ma ing bareng dakaro kang nutur sapa Allah Allah bi kitabihi dalam kitabe Allah. Wa in taifatani minal mu'mina taqtalu lan lamun napa niku sapa asliku wa in taifatani lamun perang napa niku paten-patenan. Kau tahu entah untuk tukaran atau paten-patenan sopoto ifatani pepantan luru minal mina songko piro piro min. Eita talu tegesio paten-patenan sopo ita ifatani. Fa aslihu mongko bagusi sopo siroka bagusan sopo siroka be. Bainahuma in dalam antara ni ita ifatani. Fa imbagot mongko lamun lacut sopo ihdahuma salah swini ita ifatani. Al-ukhro ingatasi kangunne fakwatilu mongko merangono sapa sira kabeh allati ing ta'ifah tak bagi kang lajut opot allati hatta tafiya singgo bali opot ta'ifah ila amrillah marang perintai Allah atau perkorone Allah qatiluhum mater merangono sapa sira kabeh hum ing wong akeh hatta la takuna sehingga ora ana apa fitnatun fitnah. Kolan jawab sapa didalili Ibnu Umar, padahal Ibnu Umar wong alim. Kolan jawab sapa Ibnu Umar, fa'alna wis nglakoni sapa kita ala ahli Rasulillah ing atase zamane utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Bagana lan wis ana apa Islam iku qalilan iku titik. Bagana mongko ana sapa ar-rajulu wong lanang iku yuftanu. Napa niku iku yuftanu den uji sapa si rajul fi dini dalam agama ni rajul. Imma qatalu ana kalen mateni sapa kufar hu ing rajul wa imma yu'adzibuhu lan ana kalane nyiksa sapa si kufar hu ing rajul hatta kasura sehingga akeh apa Islam falam takun mongko ora ana apa fitnatun fitnah. Aku sing nglakoni ngene ku perang biyen yen diuji tentang agama iki politik iki padha islame nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Akhirnya muncul cebong kali kampret. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau ada gampang wong murtad nopo ngelaknati wong gara-gara politik. Dan itu bukan orang yang kadang-kadang buten wong bodho. Apunten nek Gus Dur bodho ngarane Gus Sugih. Ndak usah dinut nek kula. Bismillahirrahmanirrahim.
mubahalah ngangkat Quran ku opo-opoan ngono. Bismillahirrahmanirrahim ngoten ku opo-opoan. Biyen ku wong kafir mubahalah. Wong padha muslime kok mubahalah. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim ngoten niku. Qala bismillah qala dawu sapa ro ngucap sapa ar-rajulu fama qauluka sing anu sing anu. Niki sing ngetes mawon niki fama mongko utawi opo. Iku kalu kanjen model FPI bismillahirrahmanirrahim niki. Iku ana model FPI HTI. Tapi kula nggih mboten anu. Nek HTI memang nopo nggih nek HTI niku memang memedeni ya FPI ora tok medeni. Tapi mboten teman-teman kota HTI. Nek HTI kan wis pengin kabeh ditogutno sapa sing menghormati pemerintah togut kabeh togut dianggap nyembah togut awake dhewe kafir kabeh sing mlebu swarga dhek tok bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim nggih nggih bismillahirrahmanirrahim qala dawud ana ucap sapa sirajul fa mamangka utawi apa iku kala ka pendapatmu fi aliyin ing dalam ali wa usman al usman ngetes nih qala jawab sapa ibnu umar amma usmanu ana pun ta sedaya jeneng pakana mongko wis ana sapa Allah Allah apa iku ngapura sapa Allah anu sangka Sayyidina Umar wa amma antum ana pun utawi sira kabeh iku fakarih tum mongko sengit sapa sira kabeh antaku ing yen to ngapura sapa sira kabeh anu sangka Umar iki rupane ngoten ya dadi angko Usman ya napa pendapat Usman Usman wis sepuro pangeran kowe ae ndak gelem ngapura bismillahirrahmanirrahim soro bahasa ini kan bahasa nyelekit nih kowe ya tidak gelem ngapur bismillahirrahmanirrahim wa amma aliyun anapun utawi ali fa ibnu ammi rasulillah mongko iku putrane pamane utusane Allah sallallahu alaihi wasallam wa khanatuhu lan mantune jeng rasul wa asyara lan isyara sapa ibnu umar biyadi klan astane ibnu umar faqala mongko dawuh sapa umar hada utawi iki iku betu iku umay Sayyidina Ali khasu tarona sekirani ningali sopo sirokabe karepe kongkon musuhi Ali kon musuhi Usman ikan bolongannya wong khawaris ngoten niku wong khawaris iku karepe surah melok sopo-sopo kutu kutu kabeh salah kal, salah kabeh wong khawaris iku jadi wong diharini khawaris karena khoroja min Aliin wa khoroja min Muawiyah terus jamai khawaris pokoknya salah kabeh kok sing bener dek tok bismillahirrahmanirrahim khawaris bismillahirrahmanirrahim babu qali bab dawai Allah taala wa angfiku lang ing fakno sapa sira kabeh fi sabilillah ing dalem talane Allah wala tulqulan aja nibak no sapa sira kabeh aidikum kelawan pira-pira tangan sira kabeh ila talukati marang kerusakan wa ausinu lan akeyo bagus sapa sira kabeh innallaha saat temennya Allah iku yukhibu iku temen sapa Allah al-muhsinina ing pira-pira kang ngagabus at-tahlukah wal-halaku utawi lafal tahlukah wal-halaku lan lafal halak iku wakidun maknane bodot maknane siji wabila kala haddasin shakubu kala haddasana nadur kala haddasana syu'batu an sulaimana kala tabu sapa sulaiman sami tungrungu sapa insun abawa ilin abang wa'il an hudaifata sangka hudaifah ngrungu wa angfiku fi sabilillah wala tulku bi'aitikum ila tahluka qala tawu sapa hudaifah nazalat tamurun apa si nabaniku bismillahirrahmanirrahim nabaniku qala tawu sapa si hudaifah nabaniku nazalat tamurun apa si ayat fin nafaqati in dalam nerangakan nafaqah bismillahirrahmanirrahim babu pamangkana bab ayat pamangkana mengkota sabana siwam iku kane kula men ana dadi ayat niku tahluke dalam hal nafkah bismillahirrahmanirrahim sangka sira kabeh menurut pendapat niku nama maridon iku lara au biku kelawan man adan utahi penyakit min roksi sangka sirahe siman iki bab haji niki wa qala haddatsana atam qala haddatsana syu'bah anna abdurrahman asbahani qala tahu sapa abdurrahman sami tu ngurung sapa insun abdullah bin ma'kil qala tahu sapa abdullah qa'atu lungguh sapa insun ila ka'ab bin ujrah numarang ka'ab bin ujrah fi hadal masjid in dalam ikala masjid yakni ngersaakan sapa abdullah bin ma'kil habasid al-kufah ti'ing masjid kufah fasa'al tuhu mengkotakon sapa insun hu ingkab an fityah tuhun sangka fityah min siya min sangka poso
min siamin anfidiyatin napa niku sangka fidyah min siamin sangka poso. Bismillahirrahmanirrahim. Napa niku bismillahirrahmanirrahim. Terus ana faqala mongko dawuh sapa Ka'ab kumiltu den gawa sapa ingsun ila nabi marang Kanjeng Nabi wal qamlu utawi tuma iku ya danasaru iku ceblok rontok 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 apa kumlu ala waji ngatasi wajah ingsun faqala mongko dawuh sapa napa niku nabi mama kuntu ara angge napa niku ana faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi ma kuntu ara alnal juhda ma kuntu napa niku napa niku faqala ma kuntu ara alnal juhda ora ana sapa ingsun ara iku ningali sapa ingsun ana apa niku bismillah annal jahda ing sak temene kepayahan iku khotbah iku teman-teman nekani napa niku napa niku napa napa apa si al jahda wika kelawan sira hada napa niku hada ana kang iki ama tajidu satan ana ta ora nemu sapa sira satan ing mendo ing mendo kultu ngucap sapa sun la ora qala dawu sapa kanjen wisum poso sapa sira salah seta yamin ing telu pira-pira dina au atim utawa awe pangano sapa sira sitata masakina ing enam pira-pira miskin likulli miskinin ing sabsa miskin nisfu sa'in utawa separuh sa' min ta'amin sangka panganan wakhlik lan yukura sapa sira raksaka ing sirahmu panazalat mongko temurun fiya indal apa ayat fiya indal insun khosotan hali khusus waya utai ayat ikulakum katwi siro kape amatan khali umum wibabu paman tamat ta'abil umrati ilal haji famashtai sara minal hadith paman mongkotai sapani sungguh tamat ta'a seneng-seneng atau suka-suka sapaman mil umrati kelawan umrah ilal haji itu mengkorong haji famashtai sara minal hadith mongkot barangkan gampang songko sesembelian haddasana wa qalbi kuala haddasana musyadat kuala adana yahya an imrona bin ibn imrona anak wali sangka imron abi bakir rupani abi bakir haddasana Abu Raja an Amirana bin Husainin radhiyallahu anhu qala tahu sahabat Imran bin Husain nazalat tamurun apa ayatul mut'ati apa ayate napa senang-senang senang-senang kelawan umrah maksud itu senang-senang wae to menawi tamattaan itu lho fi kitabillah in dalam kitab Allah fa fa'alna mongko agawe sapa kita ha ing mut'ah tamattu ma Rasulullah serta ni sallallahu alaihi wasallam walam yungzal lan uraten keturunaken apa Qur'anun Qur'an yukharrimuhu kang ngaromaken lan wis uraten lan ana wan wis uraten turunaken apa Qur'anun Qur'an yukharrimuhu kang ngaromaken apa si Qur'an hu ing tamattu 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 tamata walam yanha lan orang nyegah apa Qur'an anna sangka mut'ah hatta mata sehingga sedo sapa Kanjeng Nabi qala rajulun kala ngucap sapa rajulun wong lanang biroyi kalau pendapat si rajul ma ing barang sya akan kerso sapa dawuh sapa sing karep sapa si rajul kala dawuh sapa Muhammadun Muhammad yukalu dan ucapakan inna usatamani rajul iku Umaru Sayyidina Umar krono Sayyidina Umar niku mboten remen tamat tu ingin nyegah tamat tu malah bismillah menurut riwayat dan mahasil ngoten bahwa krono Sayyidina Umar duwi dawu dawu duwi begeyongan wa atimul hajja wal umrota lillah kongo nyampur nakno wal umrota berarti kan dua-duanya dua-duanya tak siji-siji niku pendapatnya Sayyidina Umar laisa alaikum babu laisa alaikum junakun antabdaku fadlam min rabbikum ora ono alaikum ngatasi sira kabeh junakun dosa antabdaku yen to napa niku antabdaku napa niku ing yen to napa niku ing yen to nubri sapa sira kabeh fadlan ing anugrah min rabbikum sangka pangeran sira kabeh wabila qadzani muhammadun qala muhammad habaruni ibnu uyaina an amrun amni abbas radhiyallahu an anuma qala dawu sapa Ibnu Abbas kanat wis ana apa ukadu ukat wa majannatu lan majanna wa dul majaj lan dul majat i lan dul majaj iku aswaqan pira-pira pasar fil jahiliyah ten dalam mangsa jahiliyah fa ta'assamu mongko ngrasa dosa sapa kaum ayat tajiru
Hingyan to dagang sapa si kaum fil mawasimi in dalam pira-pira musim haji. Fanazalat mongko temurun apa laisa alaikum junakun antab daku fatlam birabikum fi mawasimil haji in dalam pira-pira musim haji. Suma afidu min khaisa fatun nas nuli buyarona sapa sira kabeh. To Bali ya mongko Bali ya sapa sira kabeh min khaisa fatun nas sekirane Bali sapa anas menungso. Wabila kala hadasana aliyun wana simane buyar ya Bali mongko padhaman Bali ta Mekah. Bali ta Mekah buyar sangka Arafah ngaten. Aliyun min Abdin Rahman kala hadasana Muhammad bin Khazim kala hadasana Syaman an Abi Aisyah radhiyallahu taala anha kala tawisa Sayyidah Aisyah kanat isono sapa Quraisyun Quraisy waman lan wong dana kang gawe agama sapa siman dina ing agamane Quraisy iku yakifuna padha jumeneng mandeg utawa jumeneng wukuf-wukuf wonten men wukuf sapa wukuf yo mandeg wukuf dene sapa wukuf sapa si Quraisy bil Muzdalifati ing dalem Muzdalifah wa kanulani ana sapa si Quraisy iku yusamuna ngarani sapa si Quraisy ngarani al-khumsa ing arah khums dadi arane khums. Napa korono nggih kumpule teng Arafah nang Muzdalifah diarani khums wukufe. Wakana lan ana apa sa'irul Arabi sakarene wong Arab iku yakifuna iku wukuf sapa si sa'irul Arab bi Arafah ing dalem Arafah. Falamma jaa mungkane tarin teko sapa al-Islam Islam amara mungko perintah sapa Allah Allah nabi au ing nabine Allah ayat dia yen to nekani sapa kanjeng nabi Arafah ing Arafah. Suma yakifunuli wukuf sapa kanjeng nabi min nabi ha kelawan Arafah. Suma yafiyufidu nuli buyaran sapa kanjeng nabi min ha sangka Arafah. Wadhalika mengkono kabeh niku cerita niku iku kalu ta'ala suma afidu min khaisu afadun nas wabila kala kaddasani Muhammad bin Abi Bakr kala haddasana Fudail bin Sulaiman قال حدثنا موسى ابن عقبة قال أخبرنا قريب بن ابن عباس قال توسى بن عباس تطوف الرجل ما كان تطوف الرجل أطوي الطواف وانغلنن بالبيت كلاوان كعبة إكو ما كان سلاكيني أن صفا شي رجل إكو حلالا إكو حلال أرتني تتوقع إحرام حتى يهلا سيغو إحرام صفا شي رجل بالحج كلاوان حجي فإذا ركب ممكن نالك لنمفق صفا رجل إلى عرفة تمرن عرفة فمن تيسر له هدية فمن منك أتوي صفا نسيبان إكو تيسر كلامن كمبان lalu kata siman apa hadiah dan apa ya hadiah atau apa sembelian minal ibili songko apa hadiah ya monggo hadiah itu karena hadiah ya itu hadiah ini apa sesembelian ini dibuat hadiah di tanah haram minal ibili songko tanjang songko untuk awil bakar al-ghanami apa ini faman tayassara lahu hadiah itu hama tayassara lahu apa ini bismillah faman tayassara lahu hadiah itu minal ibili ail bakr ngi ma tayassara lahu min dalika iku wonten sing kebuak ai falahu ma tayassara ngoten falahu mongko kate wong ma utahe barang tayassara kang gampang apa simak lahu kadhewe si napa sapa siman min dalika sangka mengkono ibil bakor konam ai dalika ai ayya dalika ing endine mengkono ibil bakor gonam saakarep sapa si man gairo alam yatayassar kana apa niku gairo illam yatayassar lahu gairo saliyane lamun ini lamun ora gampang apa dalik lahu katwi si man fa alaihi mongko iku wajib ing atas si man salah satu ayamin utai poso telu pira-pira dina il haji in dalam haji karepe setelah niat haji wadhalika utai mengkona salah satu ayam iku qobla Arafah ta in dalam satu rungi Arafah fa ingkana mongko lamun ono apa akhir yaumin akhir dino minal ayami salah satu sangku pira-pira dino salah satu ikang telu iku yaum Arafah ta iku dino Arafah ya apa fala junaka mongko ora ana dosa iku rupak atau dosa iku majid rupak mau nih rupak ku majid alih ngatasi man sumalian talib nek umpamane kok hari terakhir kok dino Arafah ya wis dak popo ngoten dak rupak karena apa dia masih bisa wukuf
sumalian talik nuli kecik budalan sapa si wong hatta yakifa sehingga wukuf sapa si wong bi arafatin kelawan arafah min salatil asri song kemulai salat asar ila yakuna tumaka yen ta ono apa adullah mepeteng sumal yadfau nuli pecik napa niku budalan sapa si wong akeh min arafata songko arafin arafatin songko arafah ida afadu nalikane napa niku ifadu utawa nalikane buyaran sapa si kaum wal sumal yadfau nuli berangkat monggo sumal yadfau nuli berawi apa sumal yadfau nuli penunggi dorong utawa berangkat sapa kaum min arafata ida afadu nalik bendak podo karepku ida afadu nalikane buyaran sapa si kaum min sangko si arafah hatta yablugu sehingga tumeka sapa si kaum apa si kaum jam'an ing Muzdalifah alladhiha itu Muzdalifah diarani jamak alladhiya bituna kang podo nginep sapa si kaum bikalan Muzdalifah summal yadkur nuli pecik napa niku nutur sapa si wong Allah ya Allah kasiran kelawan akeh waksiru lan ngakehna sapa sira kabeh at-takbira in takbir wa tahlil an tahlil qabla an tusbihu in dalam saat turungi isu-isuan sapa sira kabeh suma fidu nuli puyana urubu bukan apa bubaron buba min fa'inan nasakanu yufiduna fima fidu nuli puyarono sapa bubaron ngib apa fidu nuli puyarono sapa sira kabeh fa'inan nasa mongko saat temen si manusia iku kanu iku ono sapa si manusia iku yufidu niku bubaran atau buyaran sapa si anas waqala ta'ala lan dawu sapa Allah ta'ala suma fiduni buyarono sapa sira kabeh min hay sapa tuna sikirani buyar sapa anas menungso wastaghfir lan nyuwun ngapura sapa sira kabeh Allah ing Allah innallaha satamani Allah iku ghafurun ake ngapurane rahimun tur welas sampai kapan hatta tarmus ing kembalang sapa sira kabeh al jamrata ing jumrah babu wa min huma yaqulu rabbana atina fid dunya wallahu ta'ala bisyukur.